cuman main dia. Kemarin ada penelitian sebelumnya. Dolanmu ademen. Iya, sinden agak kontemporer gitu. Oh, sinden kontemporer. Ya. Oh, aku gumun karo sampean. Pripun? Ternyata dari sekian wanita yang ada di sini, Nggih. sing tertarik karo sampean ku ora Mbak Yosi, ora Mbak Elisa, ora Mbak Tatin. Natin. Nggih. Ning malah Mbak Ayu. Loh, lah kok Lah ket mau kowe omongan ora mutu di syuting iki ya. sampean ki mudeng apa ora? Anda tahu ndak lo? Tahu? Tahu kok, Pak. Ngerti? Do you understand? Oh. Gitu ya. Understand? Ya. Wow, understand. No, yes. Ya. Oke, no, yes. Apa kuwi? No, yes ki no ora, yes wis kono kuwi pokoke. Iya. Ning nyatane piyai mancanegara wae tresno marang budaya to, Pak. Le joget nggih luwes jenengan paring napa nggih? Pengalembono. Hebat, hebat, hebat. Hebat. Nanti Mbak Ayu demonstrasi Nggih. nabuh gamelan itu gak apa-apa. Wong jogete Mbak Ayu nak karo Tatin malah ape Mbak Ayu kok. Wong Tatin meh krugat astane Mbak Ayu kuwi gelem nginangine kaya Mak Yosi kok muni Mbak Yosi. Lah kok Tatin meh krugat sing obah mengkene tok medun wae. Basang Dik Yosi ngeser tekan ngisor ya Tatin nang sing kecek-kecek ora tekan. Jenenge wong joget niku style beda-beda. Beda-beda nak le ngoten Mbok Tatin. Nek wong kuru niku lincah. Nggih. Nek wong rada subur, rada lemu, niku nun sewu tak belani, Mbak, tak belani ya. Wong lemu nun sewu tak belani, Mbak. Wong lemu ki joget sithik krasa. Nek wong lemu jogete lincah malah ora apik. Lho, Mbak Tatin joget ngono sing ngajari sapa? Sing ngajari sinten Pak Igit? Jenengan. Lho, Sing ngajari takon. jenengan? Sing ngajari jenengan to? Ya ajar dhewe, Mbak Tatin. Wajar piye wong karo sing lanang nganti gering amarga le gila kok. Mboten. Alhamdulillah menika ingkang garwa nggih dalang. Sinten Mas Tulus sing takon? kok tiwas ngomong ki ya ngopo? Lambeku Ora usah mbok critani. Tulus iki kancaku ngene. alah kanca ngene nyatane ya konangan ana sak ana nggon roke-roke kae sing gawe sampean to. Wah, nonton YouTube dek Lho ya cetha. Wah. Ki dek sapa kok Nina? Iya. Ngerti nggih Pak Igit nggih. Cobi Mbak Tatin, Mbak Elisa ora ketang salah kurang lagu nggih. Nggih. Kang jangkepi kawontenan Pak Igit nggih. Matur nuwun Mas Dewer menika saking Ponorogo terus bablas Mbah Rowo. dalem Mbah Rowo. Dalu menika nglunggarke wanci. Nggih. Pengenange Bapak. Suwargi Kek Japar. Nggih. Ingkang lenggah wonten Tanah Putih Semarang hijrah wonten Mbah Rowo. Sampeyan rin pengenonge. Pengenonge lah Pak Japar pengruat. Niku nak ngendang nuwun sewu niki melu celatune niki melu kobang. Dak ngoten niku Mbah Japar. Penghayatan. Lah dadi Pak Japar niku radi luruh njur turun teng ngene Mas Dower dadine kemajon. Nggih. Kecitane teng mriku niku wong momongi anis kok ngentekke sajen nggih niki. Cilikane. Cilikane glitise pol kuwi. Nggih, ane. Anak elek Rahmi. Mbak Tatin, Mbak Elisa rada mriki, Mbak. Ora sambutoke wong lanang. Tak mangan kacang kowe aku. Ya aja mutung kaya ngono kuwi. Nggih. Ya, Mak. Mas Netro, Mas Kakang, Mas Karek. Ya, selamat pagi. Pagi. Badhe nembang napa wonten request sesideman. Wonten request podang kuning. Kowe ambuk nggih. Nah, niki mangke saking kanca-kanca UNES Sendra Tasik nyuwun impen tresno Mbak Lila. Oh nggih, Mbak Lila. Mbak Lila. Kanca-kanca UNES. Spesial UNES. Oh, mangke menyilarine apa ngadep beda. Sing padha dene sak universitas. Ya. Ane mencep-mencep. Alma Mater. Ya ciplukan. Ya sih. Pilih podang kuning napa sesideman derek, Mbak? Podang kuning. Nggih. Podang kuning munggahe sesideman dadi rata. Metle. Siap. Ning nong nadyan wujud kawiwitan saking Mbak Tatin rumiyin. Nadyan wujud temong paksi Kebaya ya kembar seragam. nggih. Terus kaya Apri Mimin ya. Sing aprine sapa mimine sapa? Mimin iki, Mimin. Mimine sing ngendi aprine sing. Aprine ya Mbak Elisa. Ayo. Jak aku Sugimin. Iya. Ayo, Men.
tak batin ya. Undange lelek kok. Ayo lek. Elpin ya. Halus manis nangsa make Oper Mbak Elisa. Apri Ayo Min, anu. Ya ya lek. Ya Dik. Goleki si podang jenar Angger bintang tamu Elisa panjak saron jenenge Narki senenge ra karuan. nggih. Nah, Ayo. mumpung ya dimatke sing tenanan Dimatke. ngono, Mas. nah, Mumpung Dewe-dewe ketemu. tau iki. iya. Nah yang Mbak Tatin siapa, Pak? Yang ngecim Mbak Tatin. Ra ono rasa Oh, Mbak golek. Tatin. Ini Ono sing akeh. seneng ki ya sing bedhuk kae. Jaya. Jaya Endo. Iba bunga henga tiku Lalu. Ayo lek Nah, iya Lek. Wis wangun nak ngono wisan kok. diuncalke ngene. Nyanding ra iso malah merucut. Nyanding bisa dadi tombo Nek anake Narki ibuke Tatin wis pantes. Senengane milih Mbak Eni kok Narki kae. Iki lho tak sing luwih apik Mbak Tatin. Wis tak, Bu, sampean aku gede dadi wong jahat apa wong elek? Ya, ya. Nerokke jagat kleru. Heeh. Sone jagat mendunia ta. Mas Wisnu Jaya itu nganggo barang kok ya ada. Coba podang kuning. Buka saking vokal. Menoy nong tok Ayo, Lek, tak Iren. berdadak tok budadat. Garap tayep tong tin tong tak. Digarap tayep tayep. Joget tanganku loro kon joget barang. Kita gagah-gagahke ora ana sing ngerti nek lara ya ora ngerti. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran aku lagi sing rasanya. Mubeng miterengkanku kali orang rasa.
Monggo kowe bocah gunung Senajan bocah gunung Ketuongan rinto Jiwa ragaku kok kurang Kehormatan mampro Ngarepi Urip ana sakit gawe tak tukake masa isine apa-apa wae rajan sesimpaman masih Makasih. podang kuning Podang kuning sesideman. Wah, nggih. Menika minangkani pamundhut sing kanca-kanca Sendra Tasik Unes. Nggih, Mbak Lila ya. Impen Tresno. Wah, nggih. Kopi jahe Bluro. Oh, nggih nggih. Impen Tresno mawon. Nah, iya. Iki laguku sing suwe ra tau metu iki. Oh, ciptaan sedikit ya. Oh iya, biasanya munggo klenengan sore tok ngono dadi limbukan Oke. gara-gara jarang metu. sekarang ditokke Heeh, mergo sore mau yo metu Mbak Lila. Njaluk kanca kok ijen. Oh, dikancani sama sing apa ya. Oh, bertiga. Tiga, Kompak. ini berarti trio apa ini Pak biasa Trio kuwak-kuwak. oh kuak oh cari bel Bel cari talok, Mbak. Cari. Teri talok kresen. Ah. Duh, impen tresno. None none nenonona na na no. Neneno lalu ling. Oh lali ya ini. Nggih kanca-kanca Sendra Tasik sinten mau to Mbak Lila sing rawuh dalu menika? Iki enten Mas Onan, Mas Dek Onan. Hilal. Oh, Liyane nggih. kula mboten kenal, Kak. Siapa? Hilal. Mas Panji. Oh, nggih. Nggur di absen kok wedi men ora nek kon munggah. Hilal dalange pati saiki kuliah ning UNES. Oh, apik elok saiki UNES duwe dalang. Hebat. Kanca-kanca diajari dalang kabeh. Langsung ben sapa ngerti terus ana jurusan pedalangan kuwi diangkat dadi dosen ning ono. Mergo rencanane Pak Martono ya buka jurusan pedalangan. Dadi kuliah sing tenanan iki dadi dosene ngono. Heeh. Impen Tresno. Nah, ya. Laras Pelok iki karyaku tahun 2012 tadi. Sudah 13 tahun. Buka saking vokal Mbak Lila ya. Nah, kawiwitan Mbak Lila. Lail yo. Sorot ting Candra Serana.
dangdutnya Mas. Mimpi iki takkan bisa lali. Sarate Candrawasena ing angkasa lintang tenggelam kemarut leleh bawa ingkang gawa Sini Mbak Tatin, Mbak Elisa arep diundang. Ning anu Mbak Tatin wonten kenang-kenangan saking Bujaka Prasetyo. Menika badhe asung sesuatu kagem panjenengan Mbak Tatin. Ya sini nih ya. Mbak Elisa ya sini ikut sini. Nanti Mbak Elisa tak kasih sesuatu. Lambene Bu Agong ora. Pundi Bujaka Bujoko, Monggo. iya Bujoko Oh, kali Pak Parti nggih. Minggah-minggah manggung Bu. mriki. Nah, Tanda cinta. nggih. Kakek Mbak Tatin. Ya, buat Mbak Tatin. Oh, foto dulu. Ya. Ya. Sayang dulu dong. Oh. Atas sembah nuwun nggih, Bu. Iki ngangge nganggo mic mboten. Oh. Pakai no. Bujaka dalemipun pundi Bujaka? Enggak, Bu. Genuk sini Genuk. saja. Oh, mriki Oh, mawon. dari Genuk. Nggih sembah Darune Pak nuwun. Joko Pras. Oh, nggih. Anu pertanyaannya kenapa Ibu mau memberi sesuatu buat saya? Idola selalu. Oh idola, nggih matur sembah nuwun nggih Bu. Mugi Ibu tansah pinaringan sehat, lancar rezekine. Matur sembah nuwun sedaya kemawon nggih. Mugi angsal lintu ingkang luweh saking niki. Kok ngono? Ini kan maksudnya karena kamu ulang tahun. Heeh. Nek wong ulang tahun wajib penjajakke ngono kok. Lah iki dikeke meneh. Iya, kan ini udah kado. Lah kawe jajakke iku no. Lah aku sing ayo duwene iki tak pun jajakke meneh. Oh, niku kado ulang tahun.
Semoga panjang umur Mbak Tati. saja, Bukan ini hanya mengidolakan, bukan hadiah ulang tahun. Begitu. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Maaf, hanya ala kadarnya saja. Matur sembah nuwun menika sampun spesial saestu. Jumlahnya pira ya iki? Alah. Alah, yo. Jumlah ya kaya umurmu ya. Gitu. Oh, mau ngasih Pak Plontrang. Oh, alah. Buat apa Buat ya? apa? Ejek-ejekan. Ya. Oh, Tak buat apa-apa niku kuliah. malah seneng kok diejek-ejek. Berkah barokah. Bu. Matur suwun semanten mugi kula ya pancen anak terani ayah. Kula ki nampa bebungan jenengan paringi berkah nggih Bu. Ora lokak malah kebak, ora rubuh malah bakuh. Niki sing gangsal 100 gigal nggih kula pendete nggih. Nggih mboten napa-napa. Aja kok malah. Niki lho Mak, niki kok. Oh, nggih. Nggih matur suwun barokah Allah, Glowi. Rezeki anak soleh ki yo ngene Terima iki. kasih. Wah. Aduh, aku yo enak. Matur sembah nuwun nggih Bu Oh, Joko, nggih, Pak Joko. matur suwun. sembah nuwun Nggih, nggih, nggih. Aku ya ora nyono ora ngira ya. Alah, pas dulu ki cocoke nangis dipelasi ngono. Ya ora anu Iya, senadyan to betul. ngono ki ya ono Iya. sing seneng karo aku ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki yo berkat channel Kisigit juga jadi iso tekan ngendi-ngendi ya alhamdulillah matur sembah Nggih, nuwun. nggih. Lantaran sinten kemawon pokoknya matur sembah nuwun. Nggih. Iya, iya, iya. Pokoke kanggo kenang-kenangan den beteke rasa tresno. Nggih. Niku Ora di- apa-apa. Mun disalahke dititike Mas Duwer sik. Ah, Aja ilang. salahke aku malah go bali nang Jakarta. Wong duwer ki wereng kuwi kok. Mboten niku. Oh, kanca Kadang kula Sinoroh Wadi. lho jaman rekosane kula teng Jakarta mbiyen niku pas pentas apa no arep Pak Bono ya wayang wong. Enggak bener. Ora duitku kentekan. Kanjang kalih kula Tumbas mboten. rokok jarum Mas, kula tukokke ditukokke rokok biyen jarum. Mas Duwer iki limang bengi. Limang bengi ning Jakarta proses karo Mas Duwer iki piye. Nggih alhamdulillah muga-muga dadi amalmu ya Wer. Kowe kok ajake melarat. Ora ya. Loh, melarat marang kanistan. Nyatane duwe kabecikan kang luwih utama. Ah. Ya. Iya, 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 sukses kanggo Mas Du. Wer. Wer. Ketoke keren dong nganggo ndu. Nggih ta, Du. Wer. Nggih, nggih. Nggih. Menika kalau mau bibar lagu kula, coba sakniki sing Mbak anu. Mbak Deni. Ayo Den. Sampai tidur. Jadi sampai turu. Wes. Kaya ngimpi ketemu karo Ini Den, bertiga Den karo Mbak Tatin karo Mbak Mbak Elisa. Elisa Den. Ayo Iya, ben iya, iya. ngantuk ya. Wah, wis mesti tebok. Wis mundur-mundur Ditebok. gini loh. Oh, oleh nyonggo idep iki kaya nyonggo bumi Lah abote. yo kaya ora iso melek ombong. Sing abot ki opone. Kok kaya kekeselen kegiatanmu awan mau apa? Nyurung bis ya mau ki. Wis. Kok nyurung bis bisa rusak apa, Mbak? Mboten. Mboten. Tak kira nyurung tenan. Mula nek wayahe istirahat ora usah dolanan HP. Mboten no. Oh, nggih. Mboten. Ini Pak Sikat masih belandang lagi. Mboten prai sesuk. Alhamdulillah tinggal istirahat wis. Sesasi. Niki mau nggih istirahat alhamdulillah. Ten pundi? Teng Nduk temanggung kene iki mau dekne turu. Oh, tak kira nang endi. Ora apa-apa nek jenenge sinden ki boboke ya tetep duduk cantik. Curi-curi. Curi-curi. Ya duduk ya nek merem tetep elek kok cantik kok. Je. Gimana kan apa lagune Pak iki? Niki mau niki mau sing dereng dipinangkani sore mau jane ke sore disuni katresnan sejati menika. Katresnan sejati Mas Petruk kanca-kanca CFC ugi saking Ngadirjo Blitar Bumi Bung Karno nderek nyimak. Oh, nggih. Jebule WA-ne akeh sing mlebu kuwi jenjing. Wah, kula Pak Galih. Weh, Pak Galih Pudak Payung hadir nggih. Sembah nuwun. Katresnan sejati. Ugi saking warga Mi Ayam Kabita Toyoga Sragen langganane Mas Bari. Ngono iki. Katresnan sejati. Bertiga Mbak Deni, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Ya. Tiga bidadari. Oh, nek kaya ngene iki sapa iki Elisa ketok langsing dhewe. Lah ki wong niku jejer bawang damen kok. Ngece tak mbruki tenan. Pak De Plonang sebagai MC Pak De. Iki campur sari Cakraningrat lagune Katresnan Sejati coba. Coba kaya ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lagune wis pirang-pirang ket mau ki mesine ket sore wis salap. Sing nyawuhi jenengan Yah apa? Lah ya gek iki to. Oh iya, Dik. Lah nggih pun. Cakraning Rat Indonesia enjang menika badhe ngaturaken setembanging lagu. Alah elek. Nak apik malah ora payu. Aja. Apike cucuk lampah wae sampe. Lah kaya jolan. Iya wong kaya padha mbek aku evene kok. Lagune Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, Nggih, 3 nggih. bidadari. Dados.
itu temannya Mbak Elisa itu Mbak Ayu itu mau Iya. mau nembang Mbak Ayu. Mbak Ayu, nembang Coba lah sini. sedikit lah. Apa kamu? Ayo Mbak siapa? Ayu, ayo. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa apa bahasa Australia ya? Oh. Ini. Oh. Iki do dewi ani kanca-kanca cakrenget. Ayo nembang Pak, ayo nembang Pak. Oh boleh, Jogja Istimewa yang tadi mau dia. Oh, mau ya. Ya kalau langgam-langgam apa lagu dolanan gitu, yang Jawa banget, yang pakai gamelan. Mendok-mendok bisa. Apa lagu Australia? Ah. Suara suling. Oh. Suara suring. Tapi itu lagu Australia, Mbak. Coba sedikit aja itu lagu dolanan Australia. Dolanannya apa to nih kono iki? Oh ya kamu bisa. Cah kone do dolanan Ya, apa folk. cah cilik-cilik? Ya. Ya lagu Australia yang folk. Heeh. Nang kono ora tau dolanan gitu. Oh, enggak tahu ya. Dia mainannya beda ya. Oh, kecilnya di Australia apa di Indonesia? Australia. Australia. Pindah ke Indonesia umur berapa? Saya masih tinggal di Australia. Masih di sana. Di sini cuma jalan-jalan. Ya cuman main dia. Kemarin ada penelitian sebelumnya. Dolanmu ademen. Sekarang main. Iya ya. Oh, meneliti tentang sinden kerawitan. Iya, sinden Oh. agak kontemporer gitu. Oh, sinden kontemporer. Ya, yang gender juga ada Mimin Apri itu masuk Iya. di tulisan dia. Iya, iya. Untuk S3 ya? Itu dulu kayak S1, S2. Untuk S2. Iya. Ada pertanyaan, duwe bojo urung ngerti nggak? Boso Jawa? Oh, durung. Durung areng apa? Areng apa? Kur takon. Podcast. Ranggai bareng. Kur takon wae kok. Oh. Anak isih cilik bareng. Nane cah cek cilik nane cah. Berarti di Australia guru kerawitan di sana ya? Bukan guru karawitan. Bukan. Ikut ngajari. Saya punya grup gamelan. Namanya apa di Australia? Gamelan Sedulur Monco. Apa? Sedulur Monco. Sedulur Monco. Ya. Oh, pernah ngiringi Pak Gunarto, Gunut Tali Jendro ya di Iya, Australia. iya. Tapi gamelan yang lain. Oh, gamelan yang lain. Oke. Besok kalau Pak Sigit ke Australia diiringi ya gamelannya. Oke, siap. Naik. Modus Jangan terus. sampai lepas. Jangan Anane sampai kok lepas. gur modus. Ora kapok-kapok apa piye. Guyu, malah guyu. Sing tak modusi ya kowe. Tak apa. Ya sesuk wae. Monemoci, monemopat luro. Nah, jilu jiro. Nah. Kamu mau yang nyanyi apa mau yang demung? Boleh kalau kamu mau yang demung. Iya, mau yang demung dia, Pak. Ah, ayo Dia kowe mau do yang dicedhaki demung. ayo. Oh, demung. Ya, Oh, boleh, boleh, Oke, boleh, boleh, nanti yang boleh. nyanyi aku sama Mbak Tatin. Oke. Mic-nya bawa sana, nanti kita tetap wawancara. Bawa sana aja mic-nya. Sumingkir, ya. sumingkir, Oh, Den. Kamu yang demung ya. Demung apa saron terserah kamu deh. Milih dah, milih. Nah, Wis to. oke. Ah. Aduh, hai iki tak kirim ning kon sarang. Sorry ya, yuk. Ya. Lukman ki tetep ning kono no, Luk. Ah, duit karo Lukman. Ayo Mas Catur, tenangno pikirmu Mas Catur. Itu kalau gamelannya Pak Sigit yang kiri sendiri itu 6. 6 cirolu. Rentok, Yo, rentok. yo. Lagi di pripat. Ayo suara suling, suara suling. Oh, Oke. monem moci, monem mopat. Coba sik ben Mbak Ayu deh. Trong treng. Nah. Terus. Oke, lulus. Wes ora apa-apa. Siap ya. Sing Siap ya, ayo. Sing nyaran seneng kowe mau sapa Pak iki? Narki. Narki wis ra Wis belok, wis belok. Nanti ra kedep. Tak lilakno. Enggak apa-apa. Kedep wis. Mas, kedep. Ya. Oh, kelingan senang. Kaya omong sing ning film-film ngono. Aduh. Candang asli ora tau ngerti.
kancamu solikin. Ayo ayo ayo. Suara suling yo. Sing kok syuting apane bar? Ponakan rawe. Suara suling memandang suarane. Tepuk tangan kagem Mbak Ayu. Nah, terima kasih Mbak Ayu. Come here, come here. Wah, sajake kok iso omong-omong Inggris. Mau nek cara Australia basa Inggris ora kanggo. Mengapa kamu meneliti sinden, meneliti gamelan? Ada apa? Karena sejak kecil saya sudah main gamelan Oh, gitu. dan ya tertarik dengan budaya Jawa. Di rumah sudah punya gamelan? Punya. Wah, hebat. Tepuk tangan. Ini loh. Pihak Australia tuh gamelan. Elok luar biasa ya. Makasih Mbak Ayu. Mbak Elisa tanggapan gue koncone Australia. Aku sesuk arep gue koncoku sing kon negro. Oke. Sapa ya, Truk? Aku ngajak kolik lho aku. Oke. Terima kasih. Makasih ya, yo thank you ya. Thank you. See you next time. Ayo. Bahasanya api ya Pak Egi. Iya. See you next time. Oh, iya. See you next Saya time. benake kaya lucu ya. Coba baleni. See you next time. See you next time. Next time. Alisnya nganggo dangak-dangak. Iki lambeku pirang-pirang dina tak nggo maca buku Inggris rada meletot-meletot sithik saiki. Mula aku nek ngomong Jaya Jatra kleru, Antarja, padahal Jaya Jatra. Lima maca buku bahasa Inggris. Iya. Kowe jan bareng kuliah iku ngrekasake wong. Maca. Ya, makasih Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih, sego kupat, sego liwet ora liwat andum selamat. Salam di kanca-kanca Yogya sedaya kemawon. Nggih. Matur
sedaya pinaringan sehat nggih. Amin, amin, Insyaallah amin. benjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal. Nggih, nggih, jeng ben kula teng Yogyakarta dal pinten lali kok ketek enten jenengan apa ketek. Monggo pinarak. Nggih, sembah nuwun, matur nuwun. Iki Pak ngadeg dhewe iki liyane do lingguh do. Hei, ya wis matur sembah nuwun nggih Pak iki. Sami-sami Mbak Tatin. Nah, Dora tanggung jawab, Dora. bareng malang kerik nu kaya teko.